Yuk. Happy. Paksa tuh ya? Ora. Sedih banget sapi ora. Kok pindo? Ya mbok ping 5 iki kanjani yo. Iya. Bengise. Engko bengise. Kok bengise. Kok yo ra sisan 5 jam sisan ngono lho Mas. Padha-padha. Ayo dikretek-kretek. Ngono iso ora ya? Iso. Lah mau kuwi oleh bapak, oleh sak bapak nang kono desa iki ngene sak bapak. Iya. Kok bengi sak Kok bengi kudu ping 3 kok bengi. Iso, kok bisa ping 3 yo. Tekan esuk. Lah ono sing urung turu barang ngono mau. Ayo.